Ya, ya, bojone loro. Ya. Elek kabeh. Tak ajari ya. Lah ning panggung kowe rasa dadak anu, didol-didol ngelokne dalang ya selokno anu. Gitu. Boleh ning ngisor kok ngelokne, wah tapuk manuk. Wah. Iya, nggih Mbak Sinden. Kalih Pak Dwi Jokangko ya masih saya hormati Pak Dwi Jokangko karena pengalamannya lebih oke. Gitu lebih kan. Ya. Menahin Nek ora kleru iki karyane almarhum Mbah Mantep Sudarsono nggih. Ya leres tadi kayaknya ke sana ya. Oh iya. Acara tempatnya Pak Mantep tadi. Ya tadi ya. Anu tetangganya. Siang. Punya hajat. Ya. Sinden kondang dasare S3-mu sampung sa? Belum. Disertasinya itu panjang mumet das gue. Iya. Bulet. Nyatane disambi nyambut gawe kok. Iya bener. Ndak bengi ora tau leren. Nganti penggemar Elisa Orkarus ala Solover wah tiap malam lihat Elisa di YouTube. Iya, ini juga nonton EFC Matur Suwon, saya senggol ada Pak Mario di Bayat, ada Pak Prastoto di Wonogiri. Wah kata Matur Nuwun ikut menyimak Wijolaras Indonesia. Ya terus nembang. Dokter ya, lek wis S3 lulus dokter ya. Ya amin, muga-muga lah. Nek disertasine rampung, nek rampung yo enggak sih dokter. Muga-muga rampung. Dokter Elisa Orkarus Alasu kuwi sing nanggep iso wedi yo, nanggep sinden dokter. Lah ngopo kok wedi? Wis titelmu lak wis dhuwur banget to kuwi. Yo kan kalau nyinden enggak usah pakai titel. Kalau titel dipakai yang penting-penting aja di lembaga. Nek nyinden yo biasa sebagai sinden aja. Lebih apa ya? Bukan pakai pendidikannya tapi pengalaman itu lebih seniorisme pengalaman itu sing paling penting. Kalih kula kalih Pak Dwi Jokangko ya masih saya hormati Pak Dwi Jokangko karena pengalamannya lebih oke. Gitu lebih tua ya. Joko Dumeh doktor profesor kepek itu. Gak usah dipikir itu. Gak usah dipikir ya. Mula aku ya cukup S1 wae wis rampung lek kuwi sekolah. Iya, entuk budrek kayak aku. Budrek mulai sekolah teman-teman. Aku juga mumet. S1 aku wis S2 wis rasa ndak pilek aku. Rasa Pak, nggak usah. Aku aja kapok kok. Iya. Ya. Ya. Susah lamun den lalekno darmane dahsu mandeng terus senadyan hamong sedelo nambani tresnane ati luar biasa. Ngenteni karyane guru besare Dalang Kangko. Tulisane almarhum Ki Mantep Sudarsono. Monggo. Nduk dilanggam ki sik. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu cicimu dan sesumimpan srene kalbu dah kusuma babu janku
cerewet sinden gua tapuk isen. Loh ini ujug keakraban loh. Iya betul. Pancen ya tak ajari ya. Lah ning panggung kowe rasa dadak anu, tidur-tidur ngelokne dalang ya selokno anu. Gitu. Boleh ning ngisor kok ngelokne, wah tapuk manuk. Wah. Iya. Nggih Mbak Sinden. Su. Yo. Gledang kae teko Boleh perhatian weh. Rumah sak Manggarane Elisa kok rumah sak tukang sonku kowe sa. Alah ben. Ora tau ngerti wong ayu, ngerti ni wedhus ning omah itu ya. Oh, Mariden. Mariden jenenge. Mariden. Kuwi asline jenenge Bandi. Mariden ki maratuwane. Jenenge Bandi. Oh, gitu Bandi. Ngono ae. Bojone loro. Betul. Gusti. Halo, sing ning Sandigong lho, tukang sonku, tukang angkat-angkat. Kuwi jenenge Bandi ning celukane Maridin mergo maratuwane sing dhisik. Oh, rupane ya kaya ngene delok nek rupane kaya peceren. Delek gitu kok, enggak wani nengok kok. Ya Mas Bandi. Heeh. Wis gen muni tunggu tak kentung modar kono. Ayo tampil Maridin ya. Ya bojone loro ya. Elek kabeh. Yo. Ledang apa wae? Gledang Mbak Lisa, kamu lah belum pernah kenal